Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nggih kula menika Mbak Kipli. Salah setunggaling rombongan saking Sidoasih, pimpinanipun Bapak Mintarno. Mbak Kipli. Iya, neten mriki nggih kesuwuri subeka ngoten nika lho. Niku pimpinane kula ngaten. Kula ta mriki ditimbali Bapak Kairul saha Ibu Melati. Kapurengipun panjenengan sedaya. Kula ta mriki nggih boten piyambakan, kula gadhahi rencang nggih menika putu kula si Bodong kalian Baronggo. Tapi kok ora ana metu-metu modho rindi, perkara mutung menawa tabuhane romantik jegrek ra kandha-kandha. Wis ayo dong metu ya Edok. Yo. Sepaturan gini Sepatu keteles bos. sepatu teles nggak adalah gulumun orang adalah Baronggo alan-alan wae mbak apa kowe ra kesel iya dikopiok awan mau dikopiok bengi dikopiok meneh ya mbak. Disyukuri ya Baronggo ya manjur rezeki ya nek kena ditolak. Kene kok ngasorong dina ya engko mangkat meneh ya bolak-balik dikopiok meneh. Kene kok dagang seneng kok sing dipaido kok bose Pak Mintarno era Mbah. Iya. Potong lagi dengar ibu ngapa datang kok tola ya itu kegiatan dong aku kok seneng juga tamu. Iya. Ayo dimulai aja dong yo. Barang ngomong tak bilang gelas juga mulai datang terus juga. Yo kok penak isik ngene. Aku kok. Iya. Lah iya mulane ketemu kok sendeng-teng deteng. Aku sik kudu juga nang. Sabar se ya joget ya ngomong. Kasih kepenak joget bae. Udah. Sing ngeplak kendang iku lho dong mak itu ngomong terus. Aku sembuh. Aku jaluk udut loh. Bagi Kipli biasanya udut. Bisa udut karena Bagi Kipli cakepku Bagi Kipli Bagi Kipli jaluk udut Mbak. Gue ndelok tak mulai kedangnya menang. Akhir gue obah mesti kedangnya muni lho dong.
Obat lah kalau muni. Oh. Jadi kok. Kowe ndelok. Kowe ra gelem ndra kendangi muni terus ta. Ciwi-ciwi bah. Foto mulai ciwi-ciwi baik iki karepno. Aku malah kesaja. Gulungmu matane kamu sidik gini barang kok. Ayo makan tuh kentul. Ya baca balenin apa? Ngono wae kok macem Budawa. Aku hampir mendut lho. Aku wis kesel. Tolong. Madep yang ruang tamu tambah ronggo. Aja madep dengan musik wae ya kurang pas. Aku ngono. Udah lah yang mengakalan barang gue saya ngomong. Loh, bulan sedikit yang bagi beli bulan, gue lemah kayak terus bulan. Loh, kandani kok. Ya. Ya. Karena nyuwun pangestu karo Mbak Kairul goleki jae. Jepolane aku nyodok nakal, Mbah. Biasane sing kosong iki Banonggo, akhir wae atus saweran ra iso napani dhewe. Barang ora wani golek saweran dhewe. Pokoke ra iso napani. Mbak, ana ciwi-ciwi dasar gedang iku, Mbak. Ndi ae kono marani ya itu. Aja ciwi-ciwi wae mau goleki. Ya. Cari gula ciwi-ciwi kok jenak ngono wae. Oh iya, Teh. Oh iya. Mau rindu nanti gulai mau dong, barang
kali didong nama gulai. Apa togel? Gara-gara yang mau malah. Lah dalah. Iya. Bocah kok pecilisane sing ngomong. Ora bocong ya. Aku mati bingung ya aku ngene. Alah, lagi nampak kamu blas. Serasa suwe-suwe yuk. Dilanjutaken ayo. Bukaan buka ya muni terus.